Sepatu sing iku yo. Sing ana rambut ketok kok. Oh, ing kamamu ta dot ya? Iya, nang Jember. Oh, sing nang Jember. Wong piro sak sing nang kono iku? Wong loro tok. Wong loro tok iku nal. Oh, gawe playon-playon lak opo kae? Iya, jadi jangan adus playon. Kayak film India kan. Iya. Eling anu lan film India lan. Oh. Iya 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 api-api api. Ya memang anu ya penghobi bunga ya. Iya. Kok mau bunga tambah hobi.